Mripat lho, nak wong wedok ayu kok jelalatan-jelalatan. Ngono kuwi jenenge zina mata, Pak. Mari Mbak Pita yo ayu, putih, mulus kok, Bu. Asli Mbak Pita lho, wis tua, Pak. Jek nom aku malah. Dekne lho, 5 tahun lebih tua timbang aku. Masa, Bu? Tapi kita kok tuwek kowe ya, Bu. Karena Mbak Pita lho wong cilik, dhuwur, tur putih. Ora koyo kowe, bunder. Mbak Pita mbiyen asline gak ngono kuwi, Pak. Dek iso ngono kuwi mergo perawatane salon, skincare sergo larang. Tur meneh lho, dek nang omah terus, gak tau metu-metu. Beda mbek anakku sing penggehane jualan baju keliling, nak panas kepanasan, nek udan kudanan. Ngono kok mau banding-bandingno. Aku kira banding-bandingno, Bu. Tapi kenyataannya kan yo ngono toh, Bu. Ayo, situ mangkat blonjo apa ora? Ora sida. Sampeyan lho banding-bandingno aku ambek Mbak Pita wis menyinggung perasaanku, Pak. Nek sampean pengen duwe bojo ayu ya diragati. Di, kei duite, ndi ora? Ya ora duwe to, Bu, nak mbok nggo perawatan. Lah gajiku ae mau cukup nggo mangan tok e. Lah iya, nak ra kuat ngragati tek, nak wong wedok ayu nek jek rak sih. Lah wong aku cek normal loh, Bu. Yo lumrah toh, nak wong lanang ngerti wong wedok ayu lirak-lirik. Lah yo mung lirik sithik wae lho, Bu. Bu, Sithik-sithik. Wes, Pak, mulai saiki aku ape pre jualan baju keliling ben gak kepanasan, ape tengok-tengok omah, ya ape skincarean, ya ape perawatan ben putih mulus. Aja to, Bu. Lah kok piye kowe nak pre dodol? Lah mbiyen modalmu tak pekno utang e. Lah kok diangsur mbek apa? Ora urusan. Wes sing ngangsur ya sampean apa? Engko nek sampean kerja sing luwih mempeng, lembur terus, nek perlu rasah balilah ben kena nggo nyaur utang karo nggo perawatanku. Mbak Pita ancene yo putih mulus tenan marai. Eman-eman ora dingeti. Apa ki, Bu? Iki mixer 8 channel karo iki, Pak, mikrofon wireless. Lah terus sampe bukan nanti, Bu? Pe tak dol, Pak. Ning nggon jual beli barang bekas, engko nak payu, ape tak nggo tuku skincare karo nggo perawatan ben putih mulus koyo Mbak Pita. Aja to, Bu. Iki kita anggo karaoke nang omah e. Engko aku gak iso nyanyi-nyanyi neh. Ora urusan, salah e mripatmu jelalatan. Loh.